Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para romo, suster, bruder, berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Romo Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan lan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi kula panjenengan sampun siap mlebet ing mangsa Prapaskah. Dinten menika dinten Rebo Awu, dinten wajib tumraping umat Katolik mirungganipun ingkang sampun yuswa 18 taun pantang lan poso. Lan ingkang sampun ganep 11 taun menika wajib pantang. Ing dinten Rebo Awu, dinten mirunggan kangge kula panjenengan nampi awu kangge tondo pamartobat lan niat anggenipun martobat ing ngarsa dalem Gusti. Kula panjenengan diemotake bilih awake dhewe asal saking lebu saking awu. Yen Bapak Ibu maos utawi ngemot-emot kados pundi Gusti nitahaken manungsa, menika Gusti mendhet lemah lajeng dibentuk patung kados manungsa disebul-sebul saengga gesang. Mila saking gegambaran menika, gesang kula panjenengan menika nggih awit disebul dening Gusti, diparingi roh ingkang asal saking Gusti. Sacara jasmani awake dhewe saka bumi, ning sacara rohani awake dhewe asal saking Gusti. Nah, semangat pamartobat menika dados cara anggenipun kula panjenengan sansaya wantun nunggil kalian Gusti, manunggilake roi awake dhewe kalian roh dalem lan badan ingkang asal saking lemah saking bumi, menika dados rono anggenipun kula panjenengan manunggil kalian Gusti. Mila srana sesirik lan poso sacara jasmani kula panjenengan katimbalan naklokake kajasmanene awake dhewe supados saged ngabdi Gusti. Lan kanthi dono lan donga kula panjenengan sansaya nguatake roi awake dhewe aja ngasik takluk marang kepentingan-kepentingan kadonyan, ning sansaya takluk kalian Gusti piyambak. Mila mugi-mugi srana mlebet ing mangsa Prapaskah kanthi laku tobat, poso, sesirik, donga lan dono, kula panjenengan sansaya dados pribadi-pribadi ingkang gesangipun sacara jasmani lan rohani selaras kalian kersa dalem Gusti. Mugi-mugi menika ugi dados srana anggenipun kula panjenengan manunggaling kawula lan Gusti. Wawasan Injil dinten menika kapethik saking Injil Matius bab 6 ayat 1 ngantos dumugi 6, kalajengaken ayat 16 ngantos dumugi 18. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus, sabdo dalem yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karso ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenwono kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid dalem mangkene, elingo aja nganti
kautamanmu kok pamerake ing ngarepe wong-wong karep ben diweruhi. Awit yen mangkono, kowe ora nampa ganjaran saka ramamu kang ana ing swarga. Mula yen aweh dono, aja kaya wong lamis sing golek alem ana ing sinagoga lan ing lurung-lurung. Aku kandha sak benere wong iku wis nampa opahe. Balik kowe yen aweh dono, aja nganti tanganmu kiwa ngerti sing ditindakake tanganmu tengen. Anggonmu aweh dono kanthi sesideman, lan ramamu kang priksa prakara kang sumimpen bakal paring lirune. Dene yen kowe sembayang, aja kaya wong lamis sing ngadeg ana ing sinagoga utawa ing pojok dalan karep ben diweruhi ing wong. Aku kandha sak benere wong-wong mau wis padha nampa opahe. Balik kowe yen sembayang, mlebu ing senthongmu, tutupen lawange lan munjuk marang ramamu kang ana ing asepi, lan ramamu kang priksa ing asepi bakal paring lirune. Makaten sabdo dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil ing dinten Rebo awu paring pemut dumateng kula panjenengan kados pundi poso, dono lan donga ingkang dipun kersakaken Gusti kangge gayuh lampah prihatin ingkang selaras kalian kersa dalem. Pancen Injil ingkang dipun waosaken menika boten jangkep menggaing kersa dalem Gusti bab poso boten dipun waosaken. Ning nek Bapak Ibu mau sacara jangkep wiwit Injil Matius bab 6 ayat 1 ngantos 18, nah menika wonten tuntunan dalem Gusti menggaing dono, poso lan donga. Tigang perkawis menika dados rono ing sajroning mangsa Prapaskah kangge kula panjenengan lampah prihatin bangun pamartobat wonten ing gesang. Mila kula ngajak Bapak Ibu sedaya sajroning mangsa Prapaskah sansaya dikathahi anggenipun donga. Yen biasane le sembayang mung 30 menit, ya ing mangsa Prapaskah 1 jam. Yen le dono mung 2000, ing sajroning Prapaskah ya 5000. Yen le poso ora tahu, ing sajroning Prapaskah minimal ing dina Rebo awu lan ing sak mangke Jemuah Agung menika poso, lan ing saben Jemuah sajroning mangsa Prapaskah ya pantang. Menika minimal ingkang trep kalian pranataning pasamuan. Ning nek Bapak Ibu ajeng pantang saben dinten ing sajroning mangsa Prapaskah menika nggih sae. Umpamane ing sajroning mangsa Prapaskah pantang ora udud, pantang nonton Ikatan Cinta, pantang tuku pulsa umpamane. Sing sajroning urip dirasa-rasakake dadi candu, dadi keterikatan. Nah menika ing sajroning mangsa Prapaskah diilangi. Langkung-langkung sing marai awake dhewe kagodha utawa dumawah ing dosa. Menika nggih sae. Sae malih menawi anggenipun pantang lan poso ditindakake sajroning brayat.
umpamane sak brayat bareng-bareng sepakat pantang nonton TV umpamane pantang absen sarasean, jadi kabeh anggota brayat derek sarasean, pantang absen tindak gereja sakjroning mangsa prapaskah, mbuh kepiye carane, mbuh piye alangane melu misa lan sanes-sanesipun. Menika dados rono kula panjenengan gegulang semangat pamartobat sansaya taat dumateng Gusti, termasuk ugi dono mboten namung poso donga ning yo dono ing keuskupan-keuskupan wonten ingkang kasebut APP aksi puasa pembangunan. Nah, dono ingkang diklumpukake sakjroning prapaskah woi poso lan sesirik, nah menika saged kangge amal kasih diklumpukake ning paroki, saka paroki disetorke ning keuskupan, saka keuskupan disetorke ning KWI, menika lajeng kangge aksi sosial pasamuan suci kanggo masyarakat Indonesia. Nah, dono menika saged saking harga pantang lan poso sing awake dhewe tindake. Pasaku poso lemangan mung sepisan lan saben mangan menika diregani 10.000. Berarti pas poso jatah manganku sing loro sing ora tak maem. Menika lajeng dicemplungake ana ing kotak APP. Jumlahe pinten? 20.000. Mergone jatah mangan sekali makan menika 10.000. Semanten ugi bab pantang utawi sesirik. Yen aku nyirik udut saben dina umpamane aku entek 15 lencer. Nah, diitung mawon. 15 lencer berarti nek sak lencer menika regane 1.500, berarti sing tak cemplungke ing kotak APP ana 24.500. Nah, menika aksi puasa pembangunan. Ampun ngantos membiasakan anggone nyemplungake dono ana ing kotak APP kuwi akhir-akhir, sing penting diisi. Nah, menika boten migunani. Awit aksi puasa pembangunan menika nggih woi pamartobat awake dhewe, woi poso lan sesirik awake dhewe. Menika gladi awake dhewe anggone jujur, anggone ikhlas lan komitmen anggenipun bangun semangat tobat ingkang estu. Ing menapa kadangkala awake dhewe saben taun mlebet ing mangsa prapaskah ning woi ora ana. Ha, biasane mbok menawi nggih amargi anggone awake dhewe poso lan sesirik mboten trep kalian ingkang dipun kersakaken Gusti lan ingkang dipun atur dening pasamuan suci. Mila sabdo dalem Gusti ing dinten menika estu saged dados pitedah lan panuntun tumraping kula panjenengan mlebet ing mangsa prapaskah. Awake dhewe anggone nindakake poso, donga lan dono menika kanthi sesideman, ora kanggo pamer, ora kanggo gengsi-gengsinan, ora kanggo supaya disubya-subya wong liya, ning supaya nampa ganjaran saking Gusti. Lan ramamu kang priksa prakara kang sumimpen bakal paring lirune. Yen anggone awake dhewe poso, donga lan dono menika kanthi sesideman, nah Gusti Allah bakal paring lirune, bakal paring gantine selaras kalian ingkang kula panjenengan aturaken. Keporo Allah anggone paring liru menika mati keltikel. Nah, menika dados pengajeng-ajeng sing paring kekuatan kanggo awake dhewe supados wantun bangun semangat tobat ing arsa dalem Gusti. Lan mugi-mugi kanthi semangat tobat ingkang tumemen awake dhewe dadi pribadi-pribadi ingkang sae, ingkang sansaya selaras kalian
karso dalem Gusti. Lan mugi-mugi ing tengahing pandemi menika kula tetep ngajak Bapak Ibu para kadang kinasih anggenipun nindakaken laku tobat Prapaskah. Semanten ugi sarasean-sarasean monggo dipun tindakaken kanthi waspada ampun leno anggenipun menerapkan protokol kesehatan. Pinujio Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.